Lah ayo. Ayo ora. Ayo. Cangkeme kadu lecek sing ngene. Sing ngene lecek man kowe. Tak hidup tam. Ayo, ayo. Ya, bo bo. Lambene lak lecek lho. Ayo. Ayo. Ayo balik dulu balik. Ayo. Rembo. Ayo. Rembo. Rembo iki. Nyopo. Loh. Hei. Ya, Pak Jenwe. Ayo. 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 Ciono, ciono. Boleh gitu kan? Hah? Boleh gitu. Ayo. Yang saya siap. Kita balik ke sini apa tadi? Ayo deh bu, deh bu. Ayo bu. Kok kesel? Nggak perlu rumah kok iya. Hei, hei. Ayo, kiri. Woi, woi. Ayo bu. Woi. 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 Wah, kan. Ya bagi. Ya bagi. Ayo bu. Ayo bu. Ayo bu. Ayo bu. Yo. Lepas kesel. Tidak tahu. Ngerti kat sini ya. Bawangnya kita tahu. Ya bu yo. Ya bu yo. Kepang kepang. Ah, kok mesti mesti ya. Senyum kayu. Arek kok tebo apa? Coba sok tengah jam. Rekam jam. Piye wi Pajero sitok jam. Piye? Manukmu dijoli Pajero sitok oleh Prawi? Oh, ya enggak to. Pajero sitok iki jam. Ya yo debo ya. Ya ben. Wis dinyang pira to nak panok iki? Wis dinyang piro iki? Wis dinyang iki jang loro gak oleh. Pajero mek situ yo. Ya opo? Wis kakean mobil nggih berarti. Hah? Montor sakeh. Lah iya. Sing gendeng iki sing duwe manuk kuwi pas sing duwe motor. Duwe iki manuke iki kurang. Mek situ tok iki manuke. Lah jalanmu Rubicon. Embar kakek ana banyak. Jalurane anu. Sing nomor? Hah? Anu coba jenenge. Sapa jenenge Bu? Jaluane iku lho. Lho, Land Cruiser. Jaluane. Kae kono ya. Yo, mbo ya.